Ingsun dadalih zat kang maha suci, kang maha kuwasa anggetiga kun fayakun dadiya satipta ingsun. Kun fayakun metu sangka kodrat ingsun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma naraki wa 'anda safiya ismi marda salamatan fid dunya wal akhirah. La shifaan la shifauka shifaa la yudru saqaman wa la 'alam. Amma ba'd. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kali ini saya bersilaturahim di kediaman Mbah Qasim. Mbah Qasim ini adalah salah satu tokoh yang ditokohkan di salah satu desa Jatirogo, yaitu adalah desa Besowo. Banyak cerita mengenai misteri jual beli genderuwo dan lain sebagainya di desa ini. Bagaimana penjelasan selanjutnya, mari kita simak di video kali ini. Kulo iki kangen jenengan to, Mbak. Kulo tak tindak mriki mawon nggih. Kangen jenengan. Ingkang paling kathah sing den kalang sing saged disun-sun napa? Sun kangen njaluk apa? Kalang niku nggih, arah kalang niku nggih. Iya yen dijaluk apa karo ngono wae temen-temen. Tapi misalnya napa wonten tiyang sing pengin gadhi gawan niku saged bagi. Saged niku saged. Niku saged iki. Saged. Mohon kita apa saged niku. Terus ketika misalnya kula ini misalnya wonten tanah sing luas napa bangunan napa kebun. Tanah sing luas niku misalnya nyuwun tanah ini sing saged dijagi pengen jenengan mriki to kedah teng mriku, Pak. Pager niku. Nggih, pager. Nek pager yo nang kono mbak berat Mas, soalnya nang pager iku kanggone apik, kono kanggone Allah. Alam. Nek bisa teng kene Nang pager ya timo kene cukup betul-betul cemani rene iku lho. Nah aku pun kuat aku kowe. Bedek cemane ireng nu disembelih nang Belah pendem ning kono lokasine kebone niku. Berarti kedah syaratnya ini udah wonten bedek cemane ini. Iya, tetap benane siji tanah wae Mas. Tanah lokasi. Tanah lokasi dibeto. Iya lah tanah kondi-kondi kan dibeto mriki lah tanah. Sing kanggo pager niku. Berarti bedek cemane niku batu jenengan belah mriki Digowo, dibeto ning lokasi mriki dipendem pas tengah-tengah ngoten wae gitu. nggih temen-temen. Pokoke tengah saged, lor wetan saged. Dan kali ini saya akan membahas tentang pageran versinya Mbah Qasim. Menurut saya sebagai praktisi pakar ruqyah, pageran ini berbeda-beda.
Yang pertama adalah pageran secara alamiah, yang kedua adalah pageran non alamiah. Pageran yang alamiah adalah pageran yang murni dengan doa, pageran yang tentunya berjalur dengan syariat, pageran yang tidak melenceng dari syariat. Pageran yang kedua adalah jenisnya adalah pageran non alamiah. Pageran non alamiah adalah pageran yang sudah melenceng dari syariat, pageran yang tidak pernah diajarkan oleh Nabi, pageran yang tidak pernah diajarkan oleh para wali ataupun para kiai. Menurut versi saya, Mbah Kasim ini lebih tertuju pada non alamiah. Kenapa saya mengatakan non alamiah? Yang pertama adalah Mbah Kasim ketika dimintai oleh pasiennya terkait pageran ini harus dengan media genderuwo. Tak lepas dari pageran ini, Mbah Kasim juga memerlukan ayam cemani. Tanah dan ayam cemani itu nanti ditaruh di posisi tengah-tengah atau di sudut-sudut rumah ataupun di sudut-sudut radang sebagai tumbal. Dan mungkin pada proses niku kangge genderuwo niku saged jadi lokasine tiyang niku. Lah saben rutinane di makami napa? Ya ngapa itu boleh Mas. Kalau kembang kan apa meneh. Di salepun pripun? Sabun oleh mendem pendemane malah itu kan omahe iku. Oh nggih. Omahe kudune kan tiap malam Jumat ditukokno kembang kadhe apa itu apa ngono lho. Biasanya pun pantangannya napa, Mbak? Sing pundi? Yang mendhet-mendhet pantangan mboten tak asal ngapa to. Mboten pantangan apa-apa niku. Mboten enten pantangan napa. Enggak. Mungkin nang nek kula supen apa sinten sing supen nang piyambake pun saged yo mboten njogo ngriku malih. Ah yo mau iso Mas wis wae wong sapa jenenge wong mati kenal wong ngono kok. Terus niki misale niku kula napa nyepeng dupa. Dupa ni lidi wae ini kedah pinten, Bro? Wis tunggal ampun Tunggal terus dinapane niki, Bro. diopong le kakak niku le. Terus ucapane Ya pripun? ucapane nyebut namine Mbah Imang le karepe sampean buta apa ngono le. Kula kepengin petok jenengan Bang ngono kasarane kan ngono. Lah ngono petok karo omong piye sampean ngomong apa buta apa ngono. Oh, ngoten. Ora ngono yo ning kuping kene kok Mas, swara ning kuping. Suarane. Sampe dirungokne ning kuping kene. Kene kan aku buta apa le. Jinyuwun ngoten niku pun kathah, Mbak. Nyuwun ngene iki nyuwun kanggo karisan Mas yo akeh ngomong Bang toko ngono. Nek pelarisan niku misale wonten sing desa napa sabeyan bakso napa sabeyan napa. Ngoten niku tinggal. carane dos pundi, Pak? Nek pelarisan. Nah, ini kali bantelan Mas. Nah, kalau pertanyaan ini Iki bantelan terus bantelan iki dinampake, Mas. kita ngarepe dodolane. Ora kuwi penting menawa itu. Daripada duit kena. Masyarakat sini atau masyarakat dimanapun berada pasti tidak asing dengan kata-kata pelaris. Kalau versinya dari Mbah Kasim ini, pasiennya disuruh membawa kembang telon. Jadi pasien ini disuruh untuk membawa kembang telon. Nanti tiba dari kediaman Mbah Kasim, kembang telon itu diasmai, lalu diberikan tanah kuburan, lalu dicampurkan dengan raja. Nanti rajanya dipasang, tanah dan kembang telonnya itu disebar atau ditanam di wilayahnya orang yang berjualan itu. Nanti dampaknya akan membuat daya tariknya masyarakat. Laris tidaknya ini juga belum tahu. Beliau juga masih belum bisa memastikan. Akan tapi jalan yang ditempuh ini tentunya sudah melanggar dari syariat. Contohnya memakai raja ini, tulisnya tulisan Arabe, tulisan pakai asma Allahnya memakai darah. Terus kembang telon dan tanah kuburannya ini dikasih genderuwo dan beberapa jenis lainnya. Supaya apa? Nanti ketika masakan orangnya yang punya jualan, punya dagang itu ketika meracik masakan diludahi atau ditiup oleh para jin ini tadi, ketika ada orang yang makan, konsumen yang makan, lidahnya ini besok ketika pulang atau besok ketika pulang membuat perasaan pengen kembali lagi di tempat asal tadi. Kalau tadi itu kita mangan nang mboten, Mbak? Gak usah. Ini namun pindah ke rumah. Pindah tapi kan yo metine mbok saulan pisan ya tetep moro lah wong kene bantu lah. Nggih. Patang puluh dino kok piro kan tetep rene lah. Nggih. Bantu malih Mbah mesti ngono. Alhamdulillah Mbah pun rame Mbah dibantu malih kan ngono.
Berarti misalnya kewonten tiang sing wau ulasane kula niku nggih, kula jabarke malih nggih. Sing wau napa iki keterangane panjenengan sing misale wonten tiang sing nyuwun pageran niku saged diwujudake niku butuh tanah, terus kalian butuh pitik cemani. Terus niku jenengan sebelah teng mriki. Terus niku batangnya niku kula dipendem dateng lokasi niku nggih. Lokasi dimaksud niku nggih. Niku mungkin saged tapi rata-rata yo pasrah kene mana pitik nggih pasrah mriki nggih. Nggih biasa. Biasanya biyen pinten, Mas? 3.000. Berarti ketika jenengan nyuwun ulun jenengan mereka kan, mriko riyin, Mas. Napa? Nek jenengan badhe misale wonten tiyang sing badhe mriki jenengan kadang mriko riyin. Di Muara Budi. Dan nyuwun niku ulun izin niku. Mboten kula nggih nekakne omah iso tapi kan sakala tok wae sebar ya ngono tok. Aku butuh iki kan rasane kan ngono lho. Saged ditugake mriki, Bang. Iya, aku yo sakala tok niku Mas. Dia wonten tiyang kathah ngeten iki kenten-kenten saged nang mboten. Kula pengen sumar penasaran. Iya. Nah, yen sampean mereka ya ngene malah Mas ning orang-orang niku lan orang-orang kan bebas. Tapi jenengan rencana ngeten iki, Bang, saged mboten, Bang. Mungkin sing janjang jenengan ya, Mbah. Kula iya, tapi kan jenenge manusa pikiran dhewe Mas, soalnya kan ora karepe ra ngono kok ya ora. Pikirane kono kan ya. Berarti yang sing belajar teng jenengan ngeten iki saged mboten, Bang? Napa nih? Wonten tiyang misalnya wonten tiyang sing belajar teng jenengan ajari ngoten saged. Sakecap gak oleh mati didarno gak. Cara sakecap sing kuncine gak oleh warano. Mari yo angel Mas sakecap saya surat tok sakecap umpama benda surana rong saya belum surat ngono. Jenengan mboten nate dipurugi tiyang dikomplain napa piye mboten nate, Pak. Kenapa? Ing wau misale wonten beto kok pageran kok temen gendru kok ngeten-ngeten. Ngoten niku mboten dikomplain, Pak. Iya, mbok Mas ora wujud wae ora iso ngale ora kan wong iki. Jane mbalekke ngoten niku hukume pundi, Pak? Ya bukan perintahane kono Mas mungkin nek gemuk kan sangkon nek sing kon wonge. Apa-apa kan wonge nekane. Berarti nek jujur malah remuk kowe. Remuk Mas ngono niku kan iki apa wae. Jujur. Saingan branding aku mari saiki. Kedah wonten jalur sing ngoten niku nggih. Ya. Berarti no misalnya pun wonten tiyang sing nyuwun napa pun digarai oleh tiyang saged dimaksudke saged lumpuh saged nggih. Dan niku jenengan mboten nyaranke kula tungake mawon sareng dapat angsal hidayah. Kenapa nggih kesuwuk lah Mas yo disukan Mas. Wongkone yo cara dokter obat apa ono kok Mas yo kanggone branding kanggone ngelundas ngeluteng loro ngono. Mal dhewe mosok mbok sampun belat dadi sicak ora iso. Ibadah jenengan misale nglarang tiyang terus jenengan tarik malih saged wae. Iya sakit tingkat ngono bojone tingkat tekane iso. Mungkin kula saged omong-omongan kalih napa sing ngrewangi panjenengan kan carane disebut. Berarti kula nyiapke dupa terus kula sebut asmane Mbah sinten lho. Tapi ngobonge otane ngomong lah Mas gitu. Mboten ngene alas misale kula tengah-tengah ngono juga iso. Nggih, nggih tegaran. Kula carete asmine wau sinten lho. Mbah Suronggono. Mbah Lontang terus Samira Masapura. Mbah Samira Ura. Terus iku ngomongnya kudune ning alas-alas. Nggih. Ijabe napa, Mbah? Mbah Suronggono, Mbah Lontang, Mbah Samira dan Mbah Samurah ini adalah menurut penjelasan dari Mbah Kasim adalah al-buju gendruwo yang diandalkan. Jadi Mbah Kasim ketika membutuhkan sesuatu minta bantuan secara Allah, beliau Mbah Kasim ini menyebutkan ada Mbah Suronggono, Mbah Lontang, Mbah Samira dan Mbah Samurah. Menurut versinya Mbah Kasim seperti itu. Jadi ketika untuk mendatangkan keempat al-buju ini, beliau menjelaskan kepada saya beliau memakai dupa ataupun kemenyan yang ditujukan untuk menghadirkan keempat al-buju. Makanya. Ijabe, berarti kalau nyebut misalnya wonten tiyang sini, nyebut Mbah Suronggono, Mbah Lontang, Mbah Samira, Mbah Samurah wonten nggih. Nyebut bantuan sampean Mbah Mas. Terus ki ambek dugi ngoten lho. Nggih, sampun Mbah kalau sampai kantor. Nggih. Sahabat ruqyah dimanapun panjenengan. Hal-hal yang semacam seperti ini kami sarankan kepada panjenengan semuanya untuk lebih berhati-hati dalam berkonsultasi. Kadang-kadang niat baik
bisa pupus karena kita awam akannya ilmu pengetahuan, terutama ilmu pengetahuan secara hikmah seperti ini. Apalagi kualitas iman dan kualitas takwa kita gadaikan dengan masalah-masalah sepele yang berujungnya pada hal yang menjerumuskan kita seperti itu. Sahabat Ruqyah dimanapun Anda berada, arus globalisasi zaman ini semakin maju. 2020, 10 tahun ke depan, 20 tahun ke depan, 50 tahun ke depan, ataupun 100 tahun ke depan. Namun hal-hal yang semacam ini bukan malah surut, bukan malah tidak ada, akan tetapi malah banyak cara dan banyak. Maka berhati-hatilah panjenengan semuanya untuk konsultasi kepada paranormal yang benar, untuk konsultasi kepada praktisi yang benar, untuk konsultasi kepada dia yang benar, yang sesuai dengan syariat, dan tentunya tetap Sunnah wal Jamaah. Demikian apa yang kami jelaskan terkait beberapa mitos ataupun fakta yang telah kita simak videonya. Tentunya kesimpulan dari mulai awal dari video hingga terakhir ini, beliau Mbah Qasim dengan pengakuannya beliau ini mempunyai sambungan keluarga yang memuja dari gendruwo. Memuja ini bisa disebutkan dengan suatu ikatan ikrar, suatu ikatan perjanjian dengan gendruwo itu. Dari praktek dari perdukunan, praktek dari praktisinya Mbah Qasim ini tidak selepas dari yang namanya gendruwo. Maka dari itu, sesuai dengan penjelasan Mbah Qasim, Jatirogo khususnya Desa Besowo ini terkenal dengan jual beli gendruwo dengan sistemnya Mbah Qasim. Cukup sekian sedikit penjelasan dari saya. Jika ada suatu pertanyaan bisa bertanya di kolom komentar di bawah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.